Yo, berdiri semua ya. Mbak Sinta. Mbak Sinta, Mbak Dwi, Mbak Batrisa, Mbak Pesek. Yo, berdiri semua. Yo, spoti sik. Yo. Ayo. Yo. Dalem. Pak Babin bar nyekel tuyul. Upama ya, bareng ya. Mas Victor. Sampeyan mau wis entuk sangu dhewe apa urung? Nyakil tak wehi ngesake. Disake. Pak kurang setunggal. Dikulene. Ate. Janten anak. Urung bae, urung. Mpun sarepet guyon, Pak. Kok tenanan to Pak iki lah. Lah tenanan gelem ora? Ya tak tampani. Tasik. Wong kene iki rampok kok padakne. Yo, upama yo. Ya monggo upama. Yo. Hey.
kasih Bapak Lurah, Bapak Babin, Ibu Lurah.